Beres, ayo. Cari utangnya dulu, menjaga saya loh. Tumpeng aku bakal tumpeng lah awak pengen mesin.
nganggap dramane arek ndiae dijamin njok. Sing bener. Tenang, wis sak kampung e arek iki digowo kabeh. Ya ya wis tau sak ya. Buyute wis kabeh. Ya wis oke. Oke. Ayo wis mbuka nggurine. Aku ki giyuti kok nek janjian karo awakmu ki mesti ngono kuwi ya. Jam pira ki lo jam pira? Hai bojo. Jere arepe nganu kenalan karo Mas William. Kok ngerti ae sih? Lah iya lo, aku kan ngerti. Wah, wow, jane. Piye? Kok seksi ya? Lah iya lah. Kok ora abangmu? Ayo budak. Ya wis ayo budak. Mbak sampean nyapa sampean lah ngene iki lho mbak critane ngene iki. Uwit kok dijukuki neh loro. Sik to sene lho mbak critane iki nang aku ki oleh SMS. Tulisane iki oleh 75 juta. Sik tak wakon. Ora cair-cair iki piye? Anda memenangkan hadiah dari Baygon membasmi nyamuk dan serangga 75 juta rupiah. Sin dulon sin. Ya ora ketok ngono lho. Ketoke goblok. Mau main drama iki yo kudu ketok kok. Walah, sampean iki kecil tumbak, sampean iki mosok ora ngerti. Lah terus iki piye? Ora cair iki sidane. Kok cair? Koya-koya apa ora mendhi ditabungne ning besek ayo ra nonton. Lah iki contone nasabah besek sing wis berhasil. Kulo jelasno Mbak Sinte, bener lho Mbak. Kae kan wis tak usah tau di besek. Halah golek kesempatan. Kaya biasane siji sing ngomong. Iya. Iya Mbak, ngene iki pisan terus kadung utang gua. Kita hemat, uang kita tidak hilang dan tidak takut. Akan kita panggilkan siapakah Mr. William Darmawan Junior, Mr. William Darmawan, Assistant Manager Marketing and Business Development, BCA Hong Kong. Inilah dia. Pengen jelasin, takut naik karo Mas William.
aja moto duiten to nek ro moto karo duwe moto. Lain kali to mata itu cukup dua. Sik. Wong ro duwe kok motone. 75 juta. Angga. Ya. Sini ya. Mbak Krisna ya. Ya Pak, ini tadi ya. Seperti anak saya sama anake sampean itu tadi. Lain kali kalau ada apa-apa suruh tanya sama Mas William. Ya, ya Mas William ya. Itu loh. Oh, itu. Hah? Kalau ada orang cakep. Iya, tadi kamu mau tanya apa ke sini ke sini? Iya, saya mau nabung. Oh, mau nabung. Makanya saya sekarang sudah jelas Pak William. Ngomong-ngomong, Bapak ini sudah punya istri belum? Iya, oh, anyway, ya. Thank you very much for Arimbi Family. Sangat kocak ya, teman-teman. Foto bersama dulu? Iya.